lagi pintu masuk enak kok dari taman. Taman gini. Lagi saya tutup. Itu masuk enak kok dari taman. Taman gini. Lagi saya tutup. Lagi nanggone gini saya tutup. Taman prestasi nanggone sing pinggire kali Mas Surabaya. Iki lokasine. Kayak gini iki gak iso mlebu ndang jobone tok lur. Jobone nek yo kene iki ana taman api. Jenenge Taman Prestasi sing nang gone Surabaya. Taman nopo niki? Namine? Prestasi. Oh, Taman Prestasi. Jarak pun di bumi. Ketabang. Oh, Ketabang kali. Tenggere kali Brantas. Nopo kene kali Mas? Tomo jalan pun di jalan Genteng kali. Ketabang. Oh, Ketabang kali. Oh, alamatnya di situ, Bang. Nang ngene. Ah, iki Taman Prestasi iki umpi lur. Lho. Awadem yo kene. Iki jenenge Taman Prestasi nang sing pinggire kali Kali Mas Surabaya. Sese etan maneh. Iki umpadem yo kene iki lur. Awadem. Taman Prestasi sing ana pinggire Kali Brantas desa apa ne Kelurahan Ketaban Surabaya. Lagi saya iki mlaku ngetan. Iki sesetan iki nanggone Taman Prestasi Ketabang Kali, Kelurahan Ketabang Kali, Surabaya. Ya, nggone wadem lur. Bener ini lur, wadem lur. Kula nih, iki tamane adem yo kene lur. Nah, iki daerah Surabaya. Lokasine sing ana monumen pesawat lagi tamane wapi-api lur. Indah, dilarang melompati pagar Taman Prestasi sini. Dia melaku sisi lor wisata perahu Kali Mas itu butret. Ono wisata perahu Kali Mas yo kene lho. Iku dermaga. Nanggone monumen Montor Muluk sing nanggone pinggir kali Mas Surabaya. Iki monumen iki jenenge ana tamane iki. Nah, saiki aku nang kene pesawat M265. Nah, saya ini aku melaku sisi dulu nih. Ini tamane adem yuk ini lur. Nah, ini daerah Surabaya. Lokasi ini
sing ana monumen pesawat iki tamane apik-apik lur. Indah, dilarang melompati pagar. Taman prestasi sini. Ya mlaku sisi lor wisata perahu Kalimas itu. Butret. Ono wisata perahu Kalimas yo ini lur. Iku dermagane.